Kaki lah. Nek kira bilas jomblo. Orang bilas setirah. Ngere anu iku. Ngere. Sing delapan tok ya bunte kan kasih gelap tok ana pasar. Gendong nek cukarti bisa ngoni tak sangoni. Gede-gede suci gede sak ngene sak iki. Betul mulai. Kayi iki kaya kayak gitu gak sama kayak aku nang pasar. Takkan setahun, 6 tahun, terus. Jadi nanti betul-betul.